Nyuwun nggih. Nggih napa Bapak Kadus nggih. Menika monggo badhe dipun pinangkani kalian ingkang dereng Mbak Mulat. Nah, monggo. Nyuwun supportipun kanca kagem Mbak Mulat semonggo. Aku karo sing ngorjen wis krop. Oh lagi. Oh, niki bintang tamu ugi. Oh, nggih. Rencangipun. Isih urip to kowe? Nggih tesih lho iki piye. Oh, lha iki kawau kowe rung lair ki sapa panggung wayang kulit to. Ya keling kono sik ya. Ngenteni anu sinuwun engko prapta ya. Iki karo nggih pamundutan saking panjenenganipun Bapak Arifin nggih, Bapak Arifin. Aja lames kemawon. Nggih, monggo. Nggih, klasik. Aja lamis. Oh nggih, manut sing ngendang wae. Tayub nggih monggo. Neno. Na. Rampung niku munan. Jenengan iki kok ya. Mangga spesial kagem pamundhutipun Bapak Arifin nggih. Bapak Arifin. Sedaya Bapak panitia lan utamanipun warga masyarakat Sendang Rejo. Sendang Rejo. Iki dirawi kanca-kanca WMC. Wayang Mania Community. Siapapun dalangnya yang penting wayang. Sehat selalu Pak Wanita. Bangga. Monggo, Cok.